Anu dagang napa mboten Dik? Wis entek ya kok ya bangetan men ra gelem gawak-gawakne telung-telung adah kilo kok sok. Pak Pentol. Pak Pentol. Anggih. Mangga. Metlene kapilut ya Mas e. Oke. Urip ana kutha gedhe kebetan tukone la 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 Sirahku mumet Mas. Maafin lo ya. Dadak bergemburan. Kowe iki kok anu hiperaktif bengi iki, Mas aku aja kakean gula. Ya wis anu aku tak marai pendiem wae. Hiperaktif. Ya. Ra. Teko ndi? Teko ngendi? Kaya ra bisa ngoncati. Yeah.
Lah dereng telas niku, Pak. Lagune niki lho. Lagune tes sik. Lah nggih tes sak. Srit. Wah, nggih. Mangga. Enggak. Sapa kepon rina wengi. Wah, Ilang kok ilang. ya. Kula yo. Aja ngono kuwi to. Iya. Lo nyalanyu marai. Ula sawah sapa ngendut. Datan open atiku wis kapilo. Saebu bunga rasamu. Lamun bisa jajagatan sliramu. Mas Rinta kali lelagon sesi deman. Sesi depan pun kapiarsi. Kapilut sam. Joget malih Bu, monggo. Kersane mboten ngantuk. Yo.
kita melesaripun penggalih kang keparkersaken tepangipun Diajeng Ayu Anti matur sembah nuwun. Ini kecekel. Jangkrak kowe pancen ayu ora mokal yen Mas Bandung ngandang kasmaran Mas padakno yen prajuritmu kalaparan lha kowe dadi wanita koyongan Prabotan Armaya aku duwe ati sakti Pandawasa ora jungkrek manut sunapun karwa bebanane apa Ndra jangkrak kowe pancen ayu ora mokal yen Bandung ngandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita koyongan ora ngerti yen Bandung lakake jagat putra ratu bagian Prabu Damar Maya aku duwe aja seketi Pandawasa raja krengece utos podo Gubuk Asmara ser Candi Sewu
oleh sangu kok bocah cilik. Batin lho bocah iki Ya, mau. Pak. Eman-eman jane. Jane Gue sangu tanggo jajan sekolah, dhewe. lah ning piye dikon nyawer. Jane pengen disaki dhewe jane Ojo batine lho. mentolo to nduk iki kanggo cah cilik nggo sangu lho, Dik. Jane yo Piro wae? Jane Tek piro? ora- Balekne, balekne. balik no Mas. Mentolo we Mas. Lah, aja mong semu njalukne ya. Ibuke ya. Anu genepono ya Le. Genep malah nyadong. Lah iya to. Luar biasa, nggih. Gak apa-apa Kak Geten nggih. Ikhlas ya Dik ya. Lho diparingi neh. Oh, Lah. Dik, lah Aku alhamdulillah. ra wis omong ta. Nggih. Piro wi? Oh, kepo iki Mas. Rombongan iki kok ya aku dhewe. Mangga Cahayu jangkepe. Oh nggih. Catatan sa Rame-rame ditangkap no penyanyi. Oke, terima kasih. Makasih ya Dik. Hendek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ing saiki ana ngendi. Ning gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silik capek gunung. Wow. Apa ndak? Baru jam segini Ya, udah ini dapet kok ya wis oleh kiriman gitu. Nah, gitu. Makasih Kakak. Lah, nggih alhamdulillah. Matur sembah nuwun kagem donatur ingkang peparing menika. Sponsor, Mas. Sponsor nggih. Mugi-mugi berkah barokah. Nduk, tembang caping gunung kang dipun aturke menika mugi-mugi damel punapa dados surasaning pun lahir batin eling marang lampan kang wis kawuri anane bangsa Indonesia menika nggih saking para pahlawan kang ngusir para penjajah mula adewe ndarmake bekti dhateng tumrap negara ya nduk apa nut kabisane tumraping wong seniman yo ngaturke ndamarke lumantar tetembangan menika nggih dijangkepi tembange nok Cahayu. Yuk, yuk. Sobat yang kembar katur kata-kata Pandawa campur sari
Kunjuk Bapak Ibu tamu undangan saya dipun pilih cek bersani suami angkat-angkat kanti sekeco. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tau beni ing saiki ana